Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uts rahmatan lil alamin. Sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Sinambi ngentosi giliran pemeriksaan di samika acaranipun di ngaos nggih. Terus kita badhe ngaos sesarengan setunggal kali pangandikan saking Allah Subhanahu wa taala lan saking utusanipun. Mugi-mugi saged manfaat kangge kita sedaya. Dan alhamdulillah enjing menika Allah Subhanahu wa taala paring rahmat dumateng kita, nikmat langgeng nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan. Lan ugi dipun paringi jawah udan nggih. Kados merata nggih. Kula mau saking Suwono nggih sampun ngeten iki. Lan Allah Subhanahu wa taala nyebataken nggih udan menika kalebet nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Allah paring dawuh alladzi ja'ala lakumul arda firasha was samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Allah Subhanahu wa taala kang wis dadekake kanggo sira kabeh bumi minangka hamparan. Terus kita sedaya menika gesang lumampah pados pangapa jiwa wonten ing sainggiling bumi. Lan ugi Allah Subhanahu wa taala nyebataken nikmat sanesipun wa anzala minas samaa'i maa'a. Allah kang nurunake kanggo sira saka langit banyu menika toya dan Jawa. Ngantos sakmenika boten enten tiyang ingkang saged nggih mendhet toya saking segara lajeng kangge nyirami wit-witan wonten ing sainggiling gunung nggih. Kanthi cara kados Allah Subhanahu wa taala miturut para ahli bilih Jawa menika toya saking segara ingkang minggah sebab srengenge dados awan dados mega dados mendung ngantos menika ke terang angin dados udan. Udane teng pundi? Teng panggenan ingkang dipun kersakaken Allah Subhanahu wa taala. Dados menawi jawah menika tumurun wonten ing daerah mriki menika sampun kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Menawi jawah menika turun wonten ing sawah kita sedaya ingkang kagungan sawah utawi Tegal nggih. Mereka bisa kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mereka nikmat saking Allah Subhanahu wa taala salajengipun Allah paring pangandikan fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Maka sira aja gawe tandingan-tandingan kanggo Allah, kamangka sira mangerteni. Mangerteni menapa? Mangerteni bilih boten wonten ingkang saged paring nggih gesang paring rezeki kejawi Allah Subhanahu wa taala. Dados menawi kita menika dangu boten udan boten Jawa, menika pertama kita yakin bilih menika pancen dereng dipun kersakaken Allah. Menawi Allah pun kersakaken udan mesti udan apa boten Bu? Nggih, mesti nggih. Menawi Allah kersakaken tiyang menika sedo mesti sedo napa boten? Mesti sedo. Menawi tiyang ngersakaken sehat mesti sehat. Kula ngertos piyambak nggih ngenten tiyang menika gerahipun menika sangat parah nggih. Gerahipun sangat parah ngantos boten sadar. Pinten-pinten dinten menika dahare diselang nggih, diselang. Estu niku diselang lan boten panganan niku, namung cairan nggih. Nek dangu-dangu kirang langkung nggih enten nek kalih wulan. Sakit sadar. Sakit sehat melih.
Padahal menawi tiyang ngersani menika kadose nggih keajaiban lho. Ning sing saestu nggih. Sak menika tiyang tesih bisa. Kula ngatos kiamat. Nggih. Bapak Ibu sedaya menawi ingkang sampun pikantuk menika nggih makalah utawi tulisan insyaallah menika ingkang badhe kita waos kita sinawani wonten ing izin menika. Ingkang sepindah inggih menika masalah mergi ingkang lurus, dalan ingkang lurus. Kita saben dintenipun menika nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala supados dipun paringi hidayah petunjuk wonten ing mergi ingkang lurus. Dalan ingkang lurus kalian dalan ingkang minggah-minggah pilih ingkang pundi? Pilih ingkang lurus nggih, pilih ingkang lurus. Sebab lurus menika langkung caket langsung tekan nggih dugi. Menawi ajeng tindak menika tempati wabipun nggih. Pilih dalan ingkang lurus, boten usah medal pundi Juwono nggih mubah-mubah kedangon nggih. Apa mulai medal Jepara Kudus nggih Pati dalon kedangon nggih. Dalan ingkang lurus dados dalan ingkang lurus, dalan ingkang paling caket, paling cepet, paling kepenak nggih. Lan kita saben dinipun nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala mergi ingkang lurus. Nggih menika wonten ing waosan kita nalika salat utawi sajawihipun salat nalika maos surah Al-Fatihah dan mriku wonten ayat ihdinas siratal mustaqim nggih. Ya Allah mugi panjenengan paring hidayah, paring petunjuk dhateng kita jalan ingkang lurus. Maksudipun nuwun petunjuk wonten ing jalan ingkang lurus menika wonten werni kalih nggih, teng mriku wonten werni kalih. Ingkang sepindah supados kita menika dipun paringi ngertos. Dipun paringi ngertos dalan ingkang lurus. Nika ingkang sepindah. Kaping kalih inggih menika supados kita menika dipun paringi kegiatan nglampahi nggih. Sebab ana wong sing ngerti tapi kon lakoni nggih siapun nggih. Enten nggih. Tekan ta nggih. Termasuk nggih contonipun ingkang gambil mawon nggih yang kakung. Menika Kak saben Jumat kan didhawuhi Jumatan. Nggih. Menika nggih enten tiyang Islam ing dereng. Napa kiyambakipun mboten ngertos nek niku Jumatan menika dawuhipun saking Allah. Jane nggih ngerti, jane ngertos. Tapi dereng dipun paringi hidayah petunjuk. Mila kita nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala paringi jalan hidayah ingkang mergi ingkang lurus. Nggih. Nyuwun dhateng hidayah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Contonipun salat nggih gangsal wekdal. Tiang kaum muslimin ya kathah ingkang pirsa nggih ngendikanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab sampun dipun wong salwangsuli dipun ambali dening para kiai kita bilih salatul jamaah afdhalu min salatil fardhi bisa wa isrina darajah. Salat jamaah kuwi luwih utama tinimbang salat dhewean 17 derajat. Punake pireng nggih midhanget nggih ketika mengaten nggih. Anake kadang-kadang dia niku wah salat nang omah ya oleh kok, salat nang omah wae. Padahal ganjaranipun langkung sampurna menawi jamaah. Langkung kagem para bapak-bapak tiyang kakung. Tur jamaah menika paling kepenak nggih hampir manut imame. Insyaallah menika selamat nggih selamat. Salat dhewe kepikiran macam-macam malah bingung iki nang wis 2 rakaat apa 3 ya. Tengah lali. Nate lali, Bu. Nate nggih sami ngaten. Sebab niku pancen watake manungsa. Nggih, menika hidayah. Dados hidayah kita nyuwun dipun tuduhaken dipun paringi ngertos nggih, jalan ingkang lurus nika menapa, lan kang kaping kalih menika hidayah supados kita saged nindakaken menapa ingkang sampun kita dipun paringi ngertos menika. Iki mungkin kula ngantos jam pinten nggih. Langsung menawa to jalan ingkang lurus siratal mustaqim menika. Para ulama kathah ngendikanipun nggih, napa to jalan ingkang lurus. Ingkang sepindah ingkang menika leres lan menika kelebet tafsiripun Nabi sallallahu alaihi wasallam. As-sirat al-Islam. Jalan ingkang lurus kuwi Islam. Jalan lurus menika napa agami Islam. Niki tafsiranipun Nabi. Jalan yang lurus agama Islam. Lan menika leres nggih. Sebab jalan ingkang lurus
menika jalan ingkang saged dumugi wonten ing swarga, saged ing dalan ingkang ndugekaken wonten ing swarga. Lan Allah Subhanahu wa taala paring dawuh, inna dina indallahil Islam. Sak temene agama sing ditampa Allah Subhanahu wa taala kuwi agama Islam. Nggih. Dados sak sampunipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, monggo sami mau selawat sallallahu alaihi wasallam. Sasampunipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika dipun utus, boten dipun tampi ibadahipun tiyang ingkang boten Islam. Nggih. Sasampunipun Nabi Muhammad dipun utus. Lalu ketika Allah Subhanahu wa taala, wa may yabtaghi ghairal islami dinan fala yuqbala min wa huwa fil akhirati minal khasirin. Sapa wae kang goleki agama saliyane Islam, mongko ora ditampa. Mongko ora ditampa. Lan dheweke ning akhirat mlebu wong-wong kang rugi. Rugi menapa? Sebab sampun ibadah rumaosipun teng donya ananging boten dipun tampi. Kasing menapa menawi kita menika dereki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kita boten percaya dhateng nabi-nabi saderengipun menika boten nggih. Tetep Nabi Muhammad dawuh supados kita menika percaya dhateng nabi-nabi rumiyin nggih. Sebab menika sami-sami utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Nanging kangge menungsa wonten ing akhir zaman nggih, lan kagem sedaya tiyang ngantos dinten kiamat, agami menika agami Islam. Agami nabi-nabi rumiyin nggih berlaku zaman wonten ing zamanipun piyambak nggih. Terus berlaku wonten ing zamanipun piyambak sasampunipun Nabi Muhammad dipun utus kedah nderek dhateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika tafsiran ingkang sepindah nggih menika dalan ingkang lurus menika Islam nggih. Menika leres nggih. Lalu di wonten ing Al-Qur'an menika kathah dipun sebataken jalan-jalan ingkang lurus, ayat-ayat ingkang ngendikaken jalan ingkang lurus supados kita menika ngertos nggih tafsiranipun atau sekedhik saking penjelasanipun. Yang sepindah ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing surah Yasin ayat 1 wa ani buduni hadza siratum mustaqim. Utawi saderengipun ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala, Allah ta'budu syaiton innahu lakum aduwwum mubin. Sira aja ngibadah, aja nyembah marang setan, sak temene setan kuwi musuh sira kang nyata. Wa ani buduni hadza siratum mustaqim. Lan sira ngibadah marang ingsun iki jalan kang lurus. Terus dalan ingkang lurus menika ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lan menika jumbuh kalih syahadat kita nalika ngucap asyhadu alla ilaha illallah. Ingkang artosipun boten wonten ilah. Ilah menika sesembahan nggih. Boten wonten sembahan ingkang leres, ingkang hak, ingkang bener, ingkang patut dipun ibadahi kejawi Allah Subhanahu wa taala. Dados sinten ingkang ibadah dhateng sanesipun Allah, mila piyambakipun sampun medal saking dalan ingkang lurus nggih. Nek dalane ora lurus nggih, padahal dalane mung siji, nggih boten dugi, nggih, boten dugi. Kados ngendikanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannah illa nafsun mukminah. Orang mlebu swarga kejaba jiwa kang mukmin. Lan iman menika ngendikanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam fitun wa sabuna syubah fa'alaha qaulu la ilaha illallah. Iman kuwi ana 70 semene cabang. Lan paling pokoke yaiku ucapan la ilaha illallah. Paling pokoke menika menawi kados napa niku wit-witan. Kados wit-witan.
Menika kan enten oyote, enten wite, enten godhonge, enten wohe. Menawi godhonge menika tiba, wit-witane tesih urip boten? Tesih urip. Pomo ora ana wohe tesih diarani wit-witan nggih. Tesih. Nek oyote dibedol tesih urip boten? Mati nggih. Niku lah pokok agama la ilaha illallah. Nek wis ora ngakoni nggih utawi ngakoni ana sesembahan liyane sesembahan sanes sak liyane Allah, iki pun boten muslim, pun boten Islam nggih. Sebab niku pokoke la ilaha illallah menika pokoke nggih. Sinten ingkang sampun nekseni bilih boten ing sesembahan ingkang hak kejawi Allah, lan nekseni bilih Nabi Muhammad utusanipun Allah menika tiyang Islam nggih, tiyang muslim. Senajan tiyang Islam nggih boten sami nggih. Enten ingkang saleh-saleh nggih, enten ugi ingkang kirang saleh nggih. Ning sedaya menika muslim nggih, sedaya menika muslim. Niki ingkang sepindah nggih, dados supados tiyang menika ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lan menawi tiyang menika ngibadah dhateng sanesipun Allah, ndonga dhateng sakliyane Allah, menika dosa ingkang paling ageng. Kados dipun riwayataken dening Imam Bukhari lan Imam Muslim saking sahabat Abdullah bin Mas'ud yang pun matur dhateng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayu dambi a'dham, duh Nabi, dosa apa kang paling ageng nggih? Dosa napa Nabi kang paling ageng? Rasulullah paring dawuh antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Yaiku sira dadekake marang Allah tandingan-tandingan. Kamangka Allah wis nyiptakake sira nggih. Allah Subhanahu wa taala paring dawuh ya ayuhan nasu budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wong-wong para manungsa kabeh, sira ngibadah marang Allah kang wis nyiptakake sira nggih. Terus ingkang nyiptakake kita menika sinten? Allah Subhanahu wa taala. Ingkang damel langit bumi sinten? Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nyiptakake tiyang sepuh kita sinten? Allah Subhanahu wa taala. Bila Allah paring dawuh ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum. Sira ngibadah marang Allah kang wis nyiptakake sira lan nyiptakake wong-wong sadurunge sira. Terus ingkang nyiptakake kita menika Allah, semanten ugi ingkang nyiptakaken tiyang-tiyang saderengipun kita. Mila dosa ingkang paling ageng inggih menika menawi tiyang menika ibadah dhateng sanesipun Allah Subhanahu wa taala. Allah bareng dawuh innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi syai'an wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Satemene Allah ora ngapura marang wong kang tumindak syirik, marang wong kang ibadah saliyane Allah. Menika ngantos menawi ngantos sedo, menawi ngantos apa? Sedo. Nek menawi saderengipun sedo menika kersa tobat nggih. Nilaraken ibadah sanesipun Allah, ibadah namung dhateng Allah, Allah badhe nampi tobatipun. Malam yugir saderengipun menika saderengipun sedo nggih, saderengipun sedo. Menika rahmatipun Allah jembar sanget, wiyar sanget. Nggih menika tansah nampi tobatipun manusa saderengipun tiyang menika sedo. Senajan sedina saurunge sedo sing ditampa nggih. Nek wis mati dipun tampi. Mila keluarga kita nggih ingkang sampun sedo menawi muslim nggih menika saged dipun dongaaken. Nek menawi boten muslim nggih boten saged dipun dongaaken. Allah bareng dawuh innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Lan Allah iso wae dijak nang akhirat nggih menika gumantung kersanipun Allah paring ngapura marang dosa-dosa sak ngisore kuwi. Terus menawi enten tiyang tumindak dosa, nek dosanipun menika boten syirik, boten ibadah dhateng sanesipun Allah, dosa sak ngisore kuwi nggih, sak ngisore niku dosa-dosa kang kathah kang jaman sakmenika kathah dipun tindakaken tiyang nggih. Menika saged ugi dipun siksa, saged ugi dipun ngapura nggih. Menawi syirik ibadah dhateng sanesipun Allah boten dipun ngapura. Jadi ini ingkang sepindah ayat ingkang jelasaken siratal mustaqim dalan ingkang lurus. Nggih menika dalan ingkang lurus mergi ingkang lempeng
Nggih menika supados tiyang ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lan pancen sampun samestinipun nggih. Sebab Allah menika ingkang Maha Kuwasa, Maha Pencipta, Maha Pemberi rezeki, ya. Lajengipun Maha ingkang menguasai akhirat, dunia lan akhirat. Tentunipun boten pantes tiyang ibadah dhateng sanesipun Allah Subhanahu wa taala. Lajeng menapa tong ibadah niku? Apa ibadah niku ning salat, poso, nggih. Salat poso menika termasuk ibadah ingkang paling agung nggih. Ananging boten namung menika. Ibadah niku boten namung menika. Termasuk donga nggih, termasuk donga niku nggih ibadah. Kados ngendikanipun Nabi, ad-du'a wal ibadah. Donga iku ibadah. Mila boten asal tiyang menika donga dhateng sanesipun Allah Subhanahu wa taala nggih boten asal. Jaluk marang patung-patung pamanipun. Boten asal kados zaman jahiliyah, zamanipun Nabi. Ingkang menika dipun ingkari dening Nabi sallallahu alaihi wasallam dipun awisi. Supados tiyang menika ndonga namung dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kados kita menawi nembe gerah, nggih. Nembe sakit, nyuwunipun sehat dhateng sinten? Gusti Allah. Dhateng Gusti Allah napa dhateng Pak Dokter? Datang Gusti Allah ya. Nek usaha kita, ikhtiar kita menika sowan wonten ing tegene sinten? Dokter utawi tiyang ingkang ngerti masalah kesehatan nggih, ampun sembarang tiyang. Sembarang tiyang nggih boten ngertos. Mula nek lara iki aja sak ngomonge wong digugu nggih. Oh, jarine ngono lara iki jarine tombone kuwi to niku mangke malah bingung nggih. Sing dipercaya mawon nggih, sing pun jelas-jelas terpercaya nggih. Semua jelas-jelas ya. Nah, mulai datang dukun ya, datang angsal ya. Sebab dukun ini durung tahu sekolah kedokteran, durung tahu napa ning ngakune iso menyembuhkan berbagai penyakit ya. Nanti dokter ngaku ra iso, dukun ngaku iso. Padahal iki penyakit sing angel, kok dia ngaku iso kok ngendi? Ya. Mboten masuk akal ya, mboten masuk akal. Jadi kita balik mulai bilih donga niku namung dhateng Allah Subhanahu wa taala nek ikhtiar utawi usaha menika kanthi mergi-mergi ingkang rasional, ingkang masuk akal nggih. Mboten dalan-dalan ingkang napa niku nggih samar-samar utawi syubhat ingkang ngayal nggih. Larane parah nek kok dikon misale napa nggih godhong kembang setaman ya. Ini hubungannya nopo ya, boten enten hubunganipun. Ayat salah sipun kesehon saking surah Yasin ayat 3 atau sekawan. Tetapi kawit ayat 9 Allah paring pangandikan Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Allah paring dawuh dhateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tiang-tiang kafir, tiang-tiang Quraisy boten percaya nek Nabi Muhammad iki utusanipun Allah. Nek kita pitados boten? Pitados ya. Terus Nabi Muhammad utusanipun Allah. Nek kedah dipun mangertosi Nabi Muhammad itu nggih menungso. Nggih. Menungso ingkang dipun lairaken lajeng ingkang dahar ingkang unjuk nggih, ingkang krama nggih. Ingkang ugi nyambut damel niku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad dipun paringi wahyu, dipun utus dados nabi, dipun dawuhi dakwah. Lan ugi Nabi Muhammad ugi ibadah. Nabi Muhammad napa? Ibadah. Malah paling sae ibadahipun nggih. Nabi Muhammad ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala kanthi ibadah ingkang sae. Tiang-tiang Quraisy boten pitados nek Nabi Muhammad utusanipun Allah. Mila Allah dawuh innaka laminal mursalin. Saat temene sira Muhammad kuwi temen-temen klebu utusanipun Allah. Ala siratal mustaqim kang ana ing dhuwure dalan kang lurus. Terus ayat menika ingkang sepeda ayat 3 ngendikaken Nabi Muhammad bener-bener utusanipun Allah. Sing teka marang sira Muhammad malaikat kuwi ya utusane Allah. Jibril. Terus Nabi Muhammad menika kawula lan utusanipun Allah. Napa maksudipun kawula lan utusanipun Allah? Pinangka kawula Nabi Muhammad nggih ibadah dhateng Allah.
Pinangka utusanipun Allah, Nabi Muhammad itu nabi wahyu, dipun dawuhi menyampaikan ngajaraken dhateng umatipun. Lalu fi ala siratim mustaqim, ana ing dalan kang lurus. Terus dalan ingkang lurus nggih menika ingkang dipun tindaki sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan Nabi Muhammad paring dawuh al ulama warasatul anbiya, para ulama wong-wong kang alim kuwi dadi pewarise para nabi nggih. Marisi napa? Napa marisi bondonipun? Boten nggih, boten. Napa marisi keluarganipun? Boten nggih. Ning marisi napa? Ilmu nggih, marisi ilmu nggih. Mila kita menika menawi boten mangertos setunggal kalih perkawis agami, menika kita nyuwun napa niku pirsa dhateng tiyang-tiyang alim, para kiai, para ulama, para ustaz, mila para bapak, para ibu, ampun ngantos rumaos napa nggih? Rumaos ino kadose boten semangat nek anake misale njaluk mondok. Wah, kowe mondok bakal dadi apa lho? Sekolah agama bakal dadi apa? Ora boten mekaten nggih, boten mekaten. Sebab umat menika nggih kadang nggih betah dateng tiang-tiang ingkang napa niku mangertos dhateng ajaranipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab ajaranipun Nabi saking Allah, saking Allah, saking langit. Menika ugi enten tiang-tiang ingkang kita betahaken perkawis agami. Sanesipun ugi kita betahaken tiang-tiang nggih wonten ing babagan sanesipun. Intine wonten mriki pilih dalan ingkang lurus, dalan ingkang lempeng margi ingkang badhe dugaken dhateng swarga. Menika menapa ingkang sampun dipun tindaki Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mila kita menika dipun dawuhi naminipun ittiba. Ittiba menika derek nggih, derek. Mengikut dhateng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sanesipun ugi Nabi gadhahi kagungan hak melih ingkang insyaallah mangke badhe kita aturaken. Sampun ngatur napa derek? Derek nggih. Diulangaken napa? Diulangaken nggih. Terus kita dipun dawuhi ittiba derek dhateng Nabi supados napa? Supados leres agaminipun, leres ibadahipun, angsal syafaatipun. Salawatipun Nabi nggih. Lajeng dipun aku umatipun Nabi sallallahu alaihi wasallam nggih. Ora diaku umat iki wong nek wis napa niku para ning kuburane niku mboten nggih. Sebab mboten sedaya tiyang menika napa kaparingan saged ziarah kuburipun Nabi sallallahu alaihi wasallam teng Madinah nggih. Ning dados umatipun Nabi menika menawi derek ajaranipun nggih, derek ajaranipun. Lalu Nabi dipun dawuhi ngendika nggih wonten ing surah Al-An'am nggih menika ayat sak ngajabipun wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dzalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Lan sak temene iki dalanku kang lurus ya menika sirat mustaqim, dalan ingkang lurus. Dalan ingkang lurus ingkang badhe dugi dhateng swarga nggih. Ingkang dalan menika paling sae, paling slamet, paling kepenak, paling cepet, paling gapil. Fattabi'uhu, mongko tututana nggih. Sira padha melu dalan kang lurus kuwi. Nggih menika dalanipun sinten? Dalanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila Nabi paring dawuh sallu kama ra'aitumuni usolli. Sira salata kaya sira weruh aku salat. Kita sedaya panjenengan sedaya sampun nate pirsa salatipun Nabi. Dereng kita boten ngertos Nabi piye nek ngertos salate nggih. Lah pripun kok kita didhawuhi salat kaya salate Nabi? Padahal kita boten ngertos. Saranipun nggih kita tanget tiyang ingkang ngertos ingkang pirsa nggih. Sebab rumiyin nggih Bapak Ibu sedaya. Ibadahipun Nabi, tata cara salatipun Nabi, tata cara posonipun Nabi menika sedaya sampun dipun serat, dipun tulis dening para ulama nggih. Wonten kitab-kitab
buku-buku ingkang nerangaken ibadahipun Nabi, ingkang nerangaken salatipun Nabi. Menawi kita tanglet kita salat subuh kalih rakaat, menika sing nyotoni sinten? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sepeda. Kita ngertos saking pundi? Saking guru-guru kita, saking para kiai, para ulama. Saking pundi ngertosipun? Saking kitab-kitab hadis nggih. Mila menika perlunipun tiyang menika pados ilmu. Pados ilmu niku boten ateges ilmu niku ilmu kesaktian nggih. Ini pangertosan perkawis agami. Mungkin badhe diaturaken. Ingkang baku dalam lurus ingkang dalam ingkang dipun sampun dipun lampahi Nabi sallallahu alaihi wasallam lan kita dipun dawuhi derek. Kita niki namung dipun dawuhi derek nggih, boten dipun dawuhi golek-golek ingkang aneh-aneh boten. Derek Nabi. Iki dawuhi Nabi kaya mangkene dilakoni. Carane Nabi salat kaya ngene diikuti. Lan ugi sampun dipun peringataken wala tattabi'us subul fatafarraqu bikum an sabili. Lan sira aja mengikuti dalan-dalan liyane, dalan-dalan liyane. Dados teng mriki kados nggih. Dados mangke teng akhirat lawang swarga menika boten dipun buka kejawi ingkang nyuwun dipun buka sinten? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Dados lawang swarga pintu surga ingkang cacahipun 8 nika boten dipun buka dening malaikat sing jaga. Senajan tiyang mukmin ingkang sampun selamat menika teng ngarepe pirang-pirang ora dibuka, boten dibuka. Kejawi ingkang nyuwun buka menika sinten? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat pun dawuh, "Umirtu an la aftaha qabla." Aku dipun dawuhi Muhammad supaya orang buka lawang swarga sadurunge sira. Tegesipun yen sira dudu sira sing njaluk dibukake lawang swarga ora bakal dibuka. Menika kalebet syafaatipun Nabi sallallahu alaihi wasallam kang agung. Lah lawang swarga menika boten saged dipun buka kejawi Nabi ingkang nyuwun. Semanten ugi dalan. Semanten ugi dalan. Dumugi swarga, dalan dumugi swarga, amalan-amalan ingkang saged bugaaken tiyang menika tumuju wonten ing swarga menika boten dipun tampi, boten dipun anggep kejawi saking dalanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam, kejawi saking ajaranipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menawi tiyang menika salat subuh 4 rakaat upaminipun kan langkung kakahan niku. Niku ditampi napa boten? Boten dipun tampi sebab kleru nggih. Boten cocok kali ajaranipun Nabi. Niku salat ya sing nambahi kan ketoke apik nggih. Tambahi 4 rakaat. Utawi ana tiyang salat sunah ba'diyah subuh kawinipun. Bar subuh aku pengen salat sunah, boten asal. Boten asal kejawi menawi sampun wekdal duha nggih. Menika amalan kita nggih. Nika ora ditampa kejawi jumbuh cocok kalian dawuhipun utawi ajaranipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jenengan korban napa niku jaran upami niku jaran kan larang korban ya. Jaran boten niku tampi. Korban niku nek boten pendo sapi nggih unta wis ora oleh liyane. Korban jaran kan larang boten asal, boten dipun tampi. Sebab niku sedaya kedah jumbuh kali ajaranipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salat upaminipun madhep ngalor upaminipun. Padha-padha madhep ngalor Allah ya pirsa. Menawi ngaten nggih. Boten dipun tampi, boten dipun tampi sebab salat niku wajib madhep kiblat nggih, wajib madhep kiblat. Madhep ngalor Allah ya pirsa. Utawi aku basa Jawa utawi basa Indonesia, boten dipun tampi. Malah basa Indonesia Allah ya mudeng ngalalen katen. Boten dipun tampi sebab niku boten cocok kali ajaranipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki penting nggih, niki penting. Lan nikilah pentingipun para ulama, para kiai. Sebab para kiai menika ndhawuhaken ajaranipun Nabi, boten ngarang-ngarang kiambak. Allah paring dawuh, wala tattabi'us subul fatafarraqu bikum an sabili. Aja melu dalan-dalan liyane, melu dalane Nabi wae. Sebab menawi dalan-dalan sanesipun menika badhe damel tiyang menika bercerai-berai, berpecah belah.
nggih. Niki setunggaling perkawis ingkang sedanipun boten sekeca nek tetep kita aturaken. Nggih menika tiyang kathah jaman sakmenika nggih enten macam-macam kados wong Islam kok golongane akeh-akeh. Pripun to carane bersatu? Carane bersatu gampil mawon. Menawi tiyang menika kersa sedaya menika nderek ajaranipun Nabi. Menika mesti saged bersatu. Nek menawi tetep napa nggih? Tetep kukuh kali apa ingkang sampun dipun napa nggih senengi sakarepe dhewe, nggih mboten badhe bersatu. Bila Allah paring dawuh fatafarraqa bikum an sabili. Ikuti dalan-dalan ingkang maneka warna kuwi bakal gawe sira iki berpecah belah, ra iso bersatu dadi ringkih. Ayat salajengipun saking surah Al-Qasas ayat 50 ngandhapipun Allah paring dawuh fa illam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adallu mimman ittaba'a hawa bighairi hudan min Allah innallaha la yahdil qaumat dzalimin. Mangertenono Muhammad yen umatmu utawi umat sing tok ajak wong Quraisy utawa wong liyane manungsa sing tok ajak kuwi ora gelem melu sira fa'lam mongko mangertenono annama yattabi'una ahwa'ahum sak temene wong kuwi namung ngikuti menuruti hawa nafsune dhewe. Bapak Ibu rahimakumullah, menika enten kalih perkawis ingkang sepindah pituduh saking Allah Subhanahu wa taala. Inggih menika hidayah ajaran saking Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalih tiyang menika nganggo sakarepe dhewe. Kinten-kinten sing slamet menika sing nderek pituduhipun Allah nganggo sakarepe dhewe. Sesuai saking Allah, swarga nek kagunganipun sinten? Kagunganipun Allah, kok arep ning swarga kok ora gelem melu cara sing ditetoke Allah nggih boten saged. Aku ora salat 5 wektu. Sing penting aku nggih poso mutih terus. Bakal nek tekan swarga boten saged nggih. Sebab menapa? Allah niku sampun netaraken tata cara ibadah nggih, tata cara ibadah. Aku ora salat, sing penting semedi sedina 2 jam umpamipun nggih. Nek nggih boten saged nggih. Sebab swarga niku kagunganipun Allah, dalanipun niku sampun dipun tentaraken dening Allah Subhanahu wa taala. Supados tiyang niku boten bingung. Nek kanggo karepe dhewe wong-wong niku carane badhe beda-beda. Sing siji seneng ngene, sing siji seneng ngono. Boten badhe saged makembal. Dikon jamaah ya ora iso. Dipun yakon jamaah wong piyambakipun nganggo sakarepe piyambak-piyambak. Mila kesimpulanipun nggih, simpulanipun dalam ingkang lurus, ingkang saged dugi dhateng swarga, ingkang lancar, ingkang gampil, ingkang napa niku cepet. Inggih menika tiyang menika ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala tok nggih. Meskipun ora oleh ibadah dhateng saliyane Allah. Ora oleh ndonga marang saliyane Allah. Ora oleh berkorban kanggo saliyane Allah. Termasuk korban kangge segara nggih, boten angsal. Korban kanggo gunung, boten angsal nggih. Allah Subhanahu wa taala paring dawuh fasholli li rabbika wanhar. Sira salata kanggo pangeran sira lan nyembelya kanggo pangeran sira kangge Allah Subhanahu wa taala. Niatipun nggih boten krana wedi karo sing nunggu laut iki boten angsal nggih. Wedi karo sing nunggu laut disembelih kebo ya boten saged. Laut menika sing nyiptaken sinten? Allah. Sing nguasani sinten? Allah. Nabi Yunus alaihi salam nate kecemplung segara diplok kali Pak saged selamat ya pun donga datang Allah Subhanahu wa taala. Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Allah nyelametaken piyambakipun. Dados napa darat, laut, udara, sedaya menika ingkang nguasani Allah Subhanahu wa taala. Kan Nabi Yunus pirsa, senajan piyambakipun teng jero segara, teng jero wetenge iwak, ana ing wanci dalu, wayah peteng, ning menawi piyambakipun donga dhateng Allah Subhanahu wa taala, Allah menika midhanget. Allah menika pirsa lan Allah napa niku ngijabahi donganipun Nabi Yunus dipun slametaken piyambakipun medal saking ulam menika awakipun lemes badane mriyang dipun paringi Allah Subhanahu wa taala sajaratan min yaqtin kados napa nggih yaqtin niku kados meh kaya walok nggih dipun paringi Allah Subhanahu wa taala wit-witan saking kaya labu dipun dahar Nabi Yunus sehat pelih.
Sing nyelametaken sinten? Allah Subhanahu wa taala. Jadi ora wedi kalau sing nunggu segara lajeng nyembelih kebo. Nah ini boten aksal ya. Termasuk ugi wedi kalau sing nunggu apa ya? Nunggu sawah. Terus enten daerah tertentu, sawah-sawah tertentu diarani gawat. Angger panen kudu nyembelih titik. Sinten sing majibaken nggih? Apa boten percaya menawi menika kekuasaanipun Allah Subhanahu wa taala dan niki mawon sing nurunaken Allah Subhanahu wa taala. Paring menika saged medal, saged panen saking kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Menawi Allah kersakaken dipun utus mereng ora sida panen, nggih. Ya ana tikus kata boten sida panen. Niku pari, tanaman sanesipun nggih sami nggih. Allah ingkang nguasani. Terus nyembah dhateng Allah Subhanahu wa taala, boten nyembah dhateng sanesipun Allah Subhanahu wa taala lan kanthi jalan, kanthi cara ingkang sampun dipun tentakaken Allah Subhanahu wa taala inggih menika ingkang sampun dipun ajaraken Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah paring dawuh laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Satemene kanggo sira kabeh kuwi wis ana tulodo kang becik ana ing awake Rasulullah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pripun Nabi Muhammad salat, pripun Nabi Muhammad siam, pripun Nabi Muhammad menika dzikir, nggih. Pripun menika Nabi Muhammad menika krama lan sanesipun menika sampun wonten conto tulodo kangge umatipun liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Yaiku kanggo wong-wong kang ngarep ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, rahmatipun Allah Subhanahu wa taala kang langgeng oleh dunya lan akhirat. Wa dzakarallaha katsira, lan dheweke akeh eling marang Allah Subhanahu wa taala. Lan perkawis zikir menika istilahipun para ulama ketika akan putul qalbi, panganane ati nggih. Menawi tiyang boten dahar menika lemes ngelih saged ugi sakit. Ati nggih mekaten. Nek boten zikir dhateng Allah, ora eling marang Allah, atinipun sak parak-parak nggih. Pengen ini turuti, pengen ngono turuti. Tapi nek tiyang eling dhateng Allah, Allah paring dawuh, ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub. Elingo kanthi zikir, eling marang Allah, ati iki bakal tenang. Ati bakal tenang. Berarti yang niku Bapak Ibu sedaya, nek ora ngerti karepe urip, bingung teng donya iki arep napa. Kok aku biyen lahir, saiki mbahku wis sedo, ana urip ana mati, kudune kok mangan sego, kok ora mangan liyane ae ya. Kita sampai bingung jadiipun. Kejawi menawi tiyang dipun paring hidayah dening Allah Subhanahu wa taala ngertos tujuanipun bisa wonten ing donya, menika badhe mudeng karepe ning donya kuwi awake iki dipun beriman, dipun gawe sing apik, wis diutus nabi, wis diutus rasul, minangka tulodo, minangka contoh, nggih. Menika ingkang dipun kedah dipun dereki sehingga mengke selamat dunya lan akhiratipun. Kalau dijawab wonten surah Ali Imran, kul jawabno Muhammad bin Nabi, in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Yen sira kuwi tresna marang Allah, maka tututana aku. Meskipun kita dipun dawuh derek dateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kajaranipun apa? Yuhibbukumullah. Allah bakal tresna marang sira kabeh, wa yaghfir lakum dzunubakum. Lan Allah bakal ngapura dosa-dosa sira kabeh, wallahu ghafurur rahim. Lan Allah kuwi Maha paring pangapura lan Rahim. Rahim menika Maha penyayang. Ing maksudipun Rahim, saperan ulama ngendikaken Rahim menika dzurrahmah daimah. Ingkang kagungan rahmat ingkang langgeng. Rahmat ingkang napa? Langgeng. Terus tiyang teng donya sing muslim utawi sing kafir lan sing sae menawi ingkang boten sedaya menika dipun paringi rezeki rahmat Allah teng donya. Teng pundi? Teng donya. Nek rahmatipun Allah ingkang langgeng teng akhirat namun dipun paringaken dhateng tiyang mukmin, tiyang muslim. Mila teng mriki dipun ngandikaken utawi dipun mungkahaken ngangge asma Allah Rahim ya, Rahim. Ingkang rahmatipun langgeng kangge tiyang mukmin. Tentunya
Allah Subhanahu wa taala karido inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Satemene Allah ki jembarake rezeki marang wong sing dikarepake lan uga nyempitake. Nggih. Teng donya enten tiyang kafir ingkang sugih, enten tiyang mukmin ingkang sugih. Enten tiyang kafir ingkang melarat, enten tiyang mukmin ingkang melarat. Sedaya sayang kersanipun Allah Subhanahu wa taala man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha ma nasya'u liman nurid. Sapa wong sing ngarepake nggih nikmat utawi rahmat kang cepet ana ing donya ingsun bakal cepetake kanggo wong sing ingsun kersakake manurid apa sing ingsun kersakake menika boten kados ingkang dipun karepaken tiyang tegesipun mekaten teng donya menika sinten ingkang kepengin donya dipun paringi Allah maringi sepinten nggih kantos kersanipun Allah Subhanahu wa taala saya niku tiyang mukmin utawi tiyang kafir wa man kana yuridul akhirata wa sa'ala sa'yahu wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum masykura ning wae sapa sing kepengin akhirat lanjut dheweke sa'yaha berusaha kanggo akhirat kuwi lan dheweke mukmin wong kuwi kang usahane ditampa nggih ditampa dening Allah Subhanahu wa taala sabanjuripun Allah paring dawuh saya ingkang mukmin saya ingkang kafir saya ingkang iman dhateng akhirat saya ingkang boten kullan numidduha ulai wa ulai min ata'i rabbik wa makana atau rabbika mahdura kabeh wong mukmin wong kafir wong sing Allah sing apik ning donya bakal dipun paringi saking rahmatipun Allah nggih menika rezeki wonten ing donya ana ing teng akhirat boten saged kejawi tiyang ingkang nderek dhateng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, salah singipun inggih menika sasampunipun kita ngertos dalan ingkang lurus menika nyembah dhateng Allah, ninggalaken sembah dhateng sanesipun Allah, donga namung dhateng Allah, ngagungaken Allah, nderek Nabi, mila teng mriku dados penting setunggal perkawis inggih menika kita mangertos ajaranipun Nabi. Kita ngertos napa? Ajaranipun Nabi. Menawi Nabi dawuh saum kama ra'aitumuni usolli salat sira kaya aku salat kudu angi manasikakum sira contoh jubuh saka ingsun cara-cara ibadah kaji sira mila sajipun inggih menika perkawis pentingipun pados ilmu pentingipun pados napa ilmu agami dados alhamdulillah sak menika sampun kathah nggih sedaya puji agungipun Allah Subhanahu wa taala sampun kathah teng TV teng radio nggih niki nggih teng TV Bu enten nggih ngene Pak Dokter malah boten enten terus kathah enten acara pengawasan acara film nggih enten acara nyanyi nggih enten sing di style sing pundi sing saya sing pundi sing pengajian apa sing apa sing nyanyi apa sing film sing saya pengawasan sing di style sing pundi sing kata Nggih, sing saya sing pengawasan nggih, sing saya sing pengawasan. Ning menawi kita nggih, nani ngali nggih acara TV ngawet esuk nanti bengi, pengawasan ini kathah napa gedhe? Gedhe. Filme kathah napa gedhe? Kathah. Nyanyi-nyanyine kathah napa gedhe? Kathah. Sing gojek niku kathah napa gedhe? Kathah nggih, pengawasane ning sithik. Padahal niku sing sae. Padahal niku yang penting nggih. Mila kita pilih sing saya mawon nggih, sing Allah ditinggal. Jarine pituture tiyang riyin menika sing apik dienggo sing Allah ditinggal nggih. Nggih, senajan sing Allah iku akeh, tetep tinggal mawon nggih. Senajan akeh tinggal ae ya. Senajan apa-apa niku tiyang judi nggih. Nombok nek entuk itu sok akeh ning mboten sae tinggal mawon nggih. Senajan tiyang niku napa nggih? Maling umpaminipun tok langsung akeh nggih, rasa nyambut gawe rekoso ning niku Allah tinggal mawon nggih. Di sing sae mawon nggih. Terus menawi kagungan TV, kagungan radio, nyetele sing apik-apik mawon nggih. Sing awon-awon yo bisa. Nah ini keutamaan ilmu agama. Terus tiang patus ilmu dan ini kan pun enten to acara pengawasan nggih pun enten. Sing pengawasan rutin
sesasi ping pinten? Selapanan mawon. Pun cekap dereng niku. Wis cukup Pak selapanan itu orang pat lakoni lho, mboten ngaten iki. Sesasi pisan ngajine ora mesti dilakoni. Bar ngaji malah ngrasani kiyaine. Wah, kok kiyaine mah ngono ya, Pak. Padahal kiyaine ngajare aja ngrasani, ning malah bar ngaji ngrasani kiyaine dhewe. Ngrasani sing iki ning kono mau kok wonge wis ora penak. Padahal niku nembe bubar ngaosan. Ya ketahipun ilmu menawa dipun amalaken. Allah Subhanahu wa taala paring dawuh yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma darajat. Allah bakal ngangkat, Allah bakal ngangkat wong-wong kang mukmin lan wong-wong kang dikai ilmu pira-pira derajat. Ilmu tegesipun kok ilmu agami, nggih. Terus kanthi ilmu, kanthi pangertosan tiyang menika badhe aji. Kula diarani pengajian, ben aji nggih. Aji pengaosan ben aos. Aos pirsa aos nggih. Aos niku isine mates nggih. Ora isine jenenge Jadi lare-lare kita sekolahke tenanan nggih, supaya ngerti tulis, ngerti maca. Saniki sing napa nggih? Sing dianggap, sing diajeni, sing iso nulis napa sing boten saged. Saged boten boten iso maca, ora iso nulis pripun nggih. Arep napa nggih boten. Pripun nggih? Iki wong arep ini kon maca boten saged, kon nulis boten saged. Entuk layang, macakno layang boten saged maca. Iki sini pripun. Nah, mila tiang-tiang ingkang dipun paringi ilmu, langkung-langkung ilmu agami menika badhe dipun angkat derajatipun dening Allah Subhanahu wa taala teng donya maupun teng akhirat. Salajengipun nggih halaman 3. Allah maring dawuh, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." Dawuhna Muhammad, takokno, hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun. Apa padha wong-wong kang mangerteni karo wong-wong kang ora mangerteni? Jawabanipun napa? Sami napa boten? Boten nggih, boten. Misale tiyang menika badhe ngurus setunggaling urusan wonten ing setunggaling kantor. Sing siji wis ngerti carane, dirono-rono pun. Sing siji ora ngerti carane, nggih. Omahe layange kurang, nggih. Ning kono syaraté boten cekap. Bingung, ini orang endi, tentu boten sami ya. Boten sami tiyang ingkang pirsa kaliyan tiyang ingkang boten pirsa. Contonipun tiyang wudu kemawon nggih, ngerti carane wudu karo ora beda. Ape wudu bingung. Padahal wudu syarat kangge salat. Menawi pirsa carane wudu dipun lampahi sak sae-saenipun, pundi ingkang wajib, pundi ingkang sunah, ugi dipun lampahi sehingga wudunipun menika kados ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam saged guguraken dosa-dosa ingkang alit. Lan ugi mangkenipun dados tandha umatipun Nabi Muhammad nang akhirat. Nabi Muhammad nate paring dawuh, terus saderengipun Nabi sedo, jarepun boten dangu saderengipun Nabi sedo. Enten umatipun, sahabatipun ingkang sami sedo rumiyin. Nggih. Sampun sepuh utawi sebab sanesipun sedo umatipun enten ingkang sedo dipun kuburaken dipun makamaken nggih. Menika Nabi ziarah kubur, Nabi ziarah apa? Kubur. Nabi ziarah kubur enten sahabatipun ingkang nderek, kathah sahabatipun ingkang nderek. Nabi ucapaken salam, donaaken dhateng tiyang ingkang dipun kubur nggih. Lajeng Nabi dawuh, waditu lau anni ra'aitu ikhwani. Nabi dawuh, iki saya kita gatosaken. Aku ki seneng banget menawi aku ki weruh sedulur-sedulurku. Nabi dawuh kirang-langkung mengaten apesipun. Aku seneng banget menawi aku ki iso weruh sedulur-sedulurku. Mila para sahabatipun ingkang sareng kalih Nabi wau matur, awalasna ikhwanakum ya, ikhwanaka ya Rasulullah.
Napa kita menika boten sedherek-sedherek panjenengan, jenengan kepengin pirsa sedherek-sedherek jenengan. Kita iki sedherek-sedherek panjenengan. Beres agami. Bila Nabi dawuh antum ashabi, sira kuwi sahabat-sahabatku, nggih kemudian Nabi. Terus ingkang kepanggih Nabi, tiyang Islam ingkang kepanggih Nabi menika sahabat-sahabatipun Nabi. Bila Nabi dawuh sinten ta sedherek-sedherekipun Nabi, nggih menika Nabi dawuh yaiku wong Islam. Wong Islam sing durung urip saiki ingkang dereng napa pisan jamanipun Nabi dereng pisan di buku kita telah betaken datang sedherek-sedherekipun Nabi. Amin Allahumma amin. Lajeng para sahabat nyuwun pirsa dhateng Nabi, "Duh Nabi, menawi tiyang Islam menika boten utawi dereng kepanggih panjenengan sak menika gesangipun tesih mangke mungkin teng akhirat pripun jenengan pirsa?" Terus paham nggih. Pripun Nabi jenengan mungkin badhe pirsa umatipun panjenengan sing dereng gesang sak menika teng akhirat mungkin nggih. Bila Nabi paring setunggaling contoh. Kepiye penemu sira yen salah sawijine sira kuwi duweni jaran putih. Duweni jaran werni napa? Putih, pethak. Banjur jaran sing putih mau manggon ana ing jaran-jaran kang ireng bebarengan marang jaran-jaran kang ireng. Apa sing duweni jaran putih kuwi ngerti apa ora jarane? Kertos pirsa napa boten? Pirsa iki. Misale iki jenengan kagungan jaran warnane pethak. Pethak iki. Awor karo jaran sing warnane cemeng. Jenengan pirsa jarane jenengan boten? Pirsa. Mila Nabi dawuh inna ummati yud'auna yaumal qiyamah ghurran muhajjalina min asaril wudu. Sak temene umatku besok bakal teko ana ing dina kiamat ghurran. Ghurran menika raine sumlorot bersinar. Pirsa bersinar nggih. Muhajjalin, muhajjalin menika supune kalih lan astane kalih menika bersinar rupi. Terus umatipun Nabi Muhammad badhe rawuh badhe dateng wonten dinten kiamat raine menika bersinar semanten ugi kalih astanipun lan kalih sukunipun sebab napa kanjenipun Nabi min asaril wudu sebab bekas wudu sebab bekas apa wudu. Mila menawi wudu dipun perhatosaken Rasulullah dawuh wailul lil aqwabi minan nar cilaka tumit tungkak pirsa tumit nggih. Tungkak-tungkak kan kliwatan nalika wudu nggih. Tungkak-tungkak saking api neraka. Sebab wudune kliwatan. Wudu kliwatan tungkake ora kena banyu. Nggih. Semanten ugi sikut anggere teng mburi ampun atos kliwatan. Semanten ugi napa niki? Kepala. Kepala niku basa krama halusin apa, Bu? Boten, langkung halus nggih. Apa? Mustaka. Lan napa membasuh mustaka niku kelebet rukun wudu. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum lan usapen sirah-sirah sira. Kita gatosaken nggih. Nggih enten tiyang ingkang utawi nembe sinau napa pripun. Sing diusap niku mboten sirahe niku bathuke nggih. Bar tangan kok bathuk mboten. Niku kedahe niku sirah. Senajan Imam Syafi'i ngendikaken nggih, mboten wajib sedaya, mboten wajib napa? Sedaya sirah ning tetep kudu sirah, mboten asal bathuk nggih. Mboten wajib sedaya. Miturut madhabipun Imam Syafi'i, lan Imam Abu Hanifah. Jenengan sak perangan saking sirah pun sah nggih. Ning ampun bathuk lho nggih. Jadi ngusap ngene-ngene. Iki mboten nggih. Kudu sirah nggih. Nggih kedah sirah. Tengah ajeng angsal teng pinggir nggih angsal, samping nggih angsal ning kedah napa? Kedah sirah diusap nggih. Diusap niku step ngoten nggih. Kedah sirah, mboten kedah sedaya nggih. Ning kedah sirah ampun bathuk nggih. Nggih, monggo mungkin ingkang dereng pirsa kedah dipun napa paringi pirsa. Sebab Allah dawuh wamsahu biruusikum, usapen sirah-sirah sira. Allah ngendika ruus, kepala. Nggih. Sebab wudu kata sangat manfaatipun nggih.
sanesipun mengguguraken dosa, syarat wajibipun salat, nebihaken saking setan, nggih. Lambi badhe damel cahayanipun tiyang mukmin wonten ing dinten kiamat akhirat. Menawi sampun tiyang nika jumlorot sebab dasaripun wudu, mangke dipun dangu Nabi, dipun dangu sinten? Nabi. Mangke kita dipun timbali dening tiyang sepuh kita, niku kita ra nggih dawuh nggih. Napa? Kita nggih napa? Dateng itu bali wong tuane napa meneh ape dikai warisan kok. Ape didumi napa ya? Ape didumi sawah mesti teko nggih. Lah niki didhawuh Nabi, berarti dipun paringi napa nggih? Ujukan ingkang tiyang nika mboten badhe ngelak sak lajengipun. Nggih menika wonten ing telaga nyatipun sebagian ini telaga Kausar, telaga Kausar. Sebab telaga menika telaga ingkang toyanipun mili saking bengawan wonten ing swarga, bengawan teng swarga niki bengawan Kausar nggih. Mili wonten ing telaganipun Nabi sallallahu alaihi wasallam menika teng dinten kiamat saderengipun tiyang mlebet swarga nggih. Iki kita sedaya mlebet tiyang dipun dangu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Sebab badhe dipun paringi perkawis ingkang sae kenikmatan nggih. Dan dunia kemawon dipun dangu tiyang badhe dipun paringi paringane kathah insyaallah. Aku mulai tiyang-tiyang yang kita tresnani lan Nabi sallallahu alaihi wasallam kedah langkung kita tresnani. Salajengipun tiyang ingkang berilmu menika dipun harapkan lebih selamat nggih. Tiyang ingkang berilmu ngertos menika dipun asing langkung selamat. Contonipun nggih niku wau, mengusap kepala wudu. Nek ora ngerti tanut ketoke sing dianu yo bathuke. Padahal mboten. Allah paring dawuh niki ngendikanipun Allah, "Wamsaku birusikum." Usahaken sirah-sirah sira, nggih. Lan sirah niku panggonan tumbuhipun rambut miturut napa normalipun. Miturut normalipun. Maksudipun miturut normalipun apa? Sebab enten tiyang ingkang rambutnya ora tukul. Niki tetep disirah nggih. Rambutnya mboten tukul. Ning normalipun nika tumbuh normalipun. Niku ingkang dipun usap, boten bathuk nggih. Dan menawi pirsa insyaallah langkung selamat. Pirsa menawi Nabi menika napa ngendika cilaka tungkak-tungkak sing kliwatan saka banyu wudu. Niku langkung selamat. Insyaallah nek wudu digandhekno tenanan. Nggih, sikute digandhekno tenanan. Salate iki digandhekno tenanan teng awal wekdal nggih. Saged menawi jamaah langkung sae. Salajengipun sampun kesel dereng Bu. Kalau ngijeni sang sinami dipun darang ka anu kepareng monggo. Nggih, setunggal halaman mulai Bu ya. Napa enten konsultasi monggo Pak? Boten. Salajengipun perkawis selawat dhateng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wiwit subuh sampun mau selawat kaping pinten? Kita boten ngitung. Napa boten ngitung? Boten ngitung nggih. Nah niki Nabi paling dawuh nggih, paling boten niku niki sunnah. Nabi paling dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya hina yusbihu asyran wa hina yumsi asyran, adrokat syafaati yaumal qiyamah." Sapa wae kang nalika esuk maca selawat kanggo aku kaping 10. Lan nalika sore maca selawat kanggo aku kaping 10. Mongko besok syafaatku bakal tekan kanggo dheweke ana ing dina kiamat. Sampun nate mireng hadis menika napa dereng? Menawi dereng alhamdulillah jenengan rawuh nggih. Rawuh dereng mireng nggih. Esuk maca selawat ping 10, sore nggih kaping 11. Teng akhirat asal syafaatipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iki pentingipun pados ilmu nggih. Kadang-kadang mongki ngaji aku wis reti. Kok paling ya sing apik kon lakoni sing ala kon ninggal. Nek sing apik iki apa kabeh, Bu? Ngertos. Sing ala iki apa rumasane apik ning jebule ala. Niku nggih enten nggih. Masane apik ning ala. Rumasane ala ning malah apik. Ila perlu dipun yo pados ilmu.
Terus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika kagungan hak saking umatipun. Ingkang sepindah sakna sasampunipun tiyang menika ngakeni bilih Nabi Muhammad kok utusanipun Allah. Ingkang sepindah tentunipun kita menika dipun wajibaken iman pitados dhateng sedaya ucapanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi napa kemawon hadis saking Nabi ingkang sahih kang leres ingkang dipun kabaraken Nabi ya kita taati sebab kita yakin Nabi itu utusane Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dheweke Muhammad kuwi ora ngendika saka karepe dhewe. Ning ucapane kuwi wahyu saking Allah Subhanahu wa taala. Lan kita menika kedah bersyukur alhamdulillah ingkang kakak sebab sampun dipun dadosaken umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pripun mekaten? Umatipun Nabi Muhammad nika umure paling cekak. Nggih napa boten? Paling cendek. Tiang-tiang rumiyin sadenipun kita kemawon nika umure langkung kathah dene masa tiyang sak menika. Napa boleh umat sadenipun Nabi Muhammad atau umatipun Nabi Adam, Nabi Nuh nika umuripun dawa-dawa. Nabi Nuh kemawon 1000 tahun langkung. Menawi kita wonten tiyang dipun paringi yuswa ngantos 150 malah mesake. Nggih napa boten? Nggih. Malah mesake menawi pikun menawi sehat ya alhamdulillah nggih. Dados umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika pancen umuripun menika boten kathah. Nabi paring dawuh umur umati ma baina sittin wa sab'in. Wa qala man yajuzu dzalik. Umure umatku kuwi antarane 60 nganti 70. Lan sithik wong sing luwih saka kuwi. Sing langkung nggih enten. Kados Anas bin Malik sahabatipun Nabi niku 100 langkung yuswanipun. Nggih enten. Ning boten kathah. Kata-kataipun niku 70 nggih. Kata-kataipun 70. Menawi tiyang menika sampun dumugi 7 tahun, kedahipun menika nggih sampun napa nggih? Sampun sadar, nggih, sampun napa? Sampun sadar, sampun insaf. Oh, kulit wis keriput, rambutnya wis panen, nggih. Mangane wis ora tedas sing atos-atos, nggih. Nggih, menika kedahipun nggih sampun sadar. Terus ngendikanipun Nabi, umure umatku kuwi antarane 70. Sithik sing luwih saka kuwi. Sithik sing luwih saka kuwi. Terus umatipun Nabi Muhammad kita bersyukur umure sethithik, wekdale ngamal sethithik ning ganjarane kathah. Ganjarane napa? Kathah. Allah paring dawuh contonipun. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar kuwi luwih becik saka 1000 wulan, nggih, 80 tahun langkung. Nggih, 83. Niku sewengi, nggih, niku sewengi. Ditikelaken ganjaranipun umatipun sinten? Umatipun Nabi Muhammad. Umat rene napa enten boten enten. Nggih, diparingi Lailatul Qadar niku namung umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jenengan sedekah dipun tikelaken 700. Jenengan maos Al-Qur'an sak huruf pinten ganjaranipun sedoso. Sak huruf. Ayo jenengan niku maos Bismillahirrahmanirrahim. Pinten huruf? 19 huruf. Ditikelaken sedoso 190. Maca Al-Fatihah pinten kemawon kesaenan. Maos subhanallah niku diitung sedekah. Maos alhamdulillah diitung sedekah. Allahu akbar diitung sedekah. La ilaha illallah diitung sedekah. Ngantos mesem mawon diitung napa? Sedekah. Nggih, mula kata-kata sami mesem kalih garwanipun nggih. Niku diitung sedekah umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ganjarane langkung kathah senajan amale langkung sekedhik, umure langkung sekedhik. Kados menika nggih. Napa niku? Sholawat, nggih, mau sholawat. Ngendikanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya sholatan sallallahu alaihi asyra." Sapa sing maca sholawat marang ingsun sepisan, Allah bakal paring kebencian marang dheweke 10, nggih. Terus amalan setunggal dikelane 10. Ngantos nalika Nabi sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj dipun wajibaken salat 50 wekdal. Nabi Muhammad niku dipun dawuhi Nabi Musa njaluk keringanan, umatmu ora bakal mampu, ora bakal kuat. Semene ping 50, ping 5 yang kosek-kosek. Saya kesel, saya repot. Karena ping 5, udah wekdal Allah menika sedina dalu 24 jam. Isih suwele turu, ya. Salate kali turune ndang mung ndi, Bu?
Dan nulis film ning ngono wis ya rasa kesel nggih kalau engko lagi bar maghrib kok wis isak ya. Lagi bar dhuwur wis asar. Ya Allah paring dawuh salat isya Nabi nyuwun keringanan dikurangi ngantos gangsal wekdal. Allah paring dawuh napa? Iki 5 lakonane ning 50 ganjarane. Itu matipun sinten? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umure sithik nggih, ngamali sithik ning ganjarane kathah ditikelaken sedoso. Man ja'al hasanati falahu asyru amsalihha. Sapa wonge kang gawa kabecikan siji 10 ganjarane, nggih. Ditikelaken 10. Mila Bapak Ibu sedaya, timbangan utawi mizan hisab timbangan nggih wonten ing dinten kiamat. Kangge umatipun Nabi Muhammad menika ganjarane dipun tikelaken sedoso nembe ditimbang kalih dosane. Ning nggih mekaten nek isih akeh dosane nggih dipun melih nggih saged ugi menawi angsal syafaat langsung nggih boten lebet neraka riyin nek boten nggih jenenge becike wis ditikelke 10 nggih ning isih kalah karo olone nggih sing dhewe nglakoni ala iki perbandingane 1000% langkung tinimbang kesaenanipun. Niku ingkang sepindhah inggih menika hakipun Nabi kita kedah iman dhateng Nabi napa ingkang dipun ngendikaken. Kaping kalih inggih menika kita napa niku taat kalih dawuh-dawuhipun Nabi. Nabi ngendikaken perkawis akhirat kita kedah yakin. Nabi dawuhaken mekaten-mekaten kita kedah manut menawi menika wajib kita kedah dipun lampahi. Menawi menika sunnah nggih menika saenipun dipun lampahi. Lajeng ugi kita menika napa niku nilar napa ingkang dipun awisi Nabi. Senajan boten wonten teng Al-Qur'an nggih. Kita tilar. Napa niku daging kodhok, daging anjing boten enten teng Al-Qur'an dipun haramaken. Nek niku haram napa halal? Haram, nggih haram sebab Nabi napa sampun mengharamkan kodhok. Ora oleh mangan kodhok suwike nggih boten asal, dimasak ora suwike nggih tetep boten asal, dipangan mentah nggih ra itu, dipangan mateng nggih boten itu, disembelih ra itu, kemudian ra disembelih, sami-sami boten asal. Termasuk mangan cicak, tokek nggih boten asal. Mari kangge tangga, boleh tangga sanesipun insyaallah kesih wonten insyaallah yakin kalih Allah Subhanahu wa taala. Lan ugi kengkang kaping sekawan termasuk hakipun Nabi, nggih menika kita nderek Nabi nalika ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kita terangkan wau. Nalika ibadah kedah nderek Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ampun ngaku sakarepe dhewe. Ingkang paling ngertos dalan dhateng swarga niku sinten? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan Nabi sampun paring dawuh sedaya nerangaken sedaya. Kula nalika napa niku ibadah kedah ngertos pripun caranipun Nabi ibadah. Termasuk menika nggih selawat esuk ping 10 sore kaping 10 ping pundi kita ngertos ing ngendikanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wonten faedahipun ingkang kasrat wonten ing menika yang sepindah kita pinapa Ahlus Sunnah menika iman wontenipun syafaat bijang wonten ing dinten kiamat. Terus dinten kiamat menika wonten ingkang naminipun syafaat. Amalanipun tiyang menika dipun timbang. Nggih, sae kalih awonipun. Menawi kathah saenipun piyambakipun badhe slamet. Menawi kathah awonipun piyambakipun menika badhe nggih cilaka utawi menawi tiyang muslim nika nggih badhe mlebet swarga, tapi sasampunipun dipun resiki rumiyin. Ya, dipun resiki teng pundi teng neraka. Menawi dipun resiki. Niku asalipun mekaten nggih. Menawi asal syafaat saged ugi syafaat nika nambah kesaenganipun. Syafaat nika nambah timbangan apa? Kesaenan. Sehingga timbangan kesaenan nika langkung abot. Mekaten. Menawi angsal syafaat langsung. Sebab enten syafaat yang boten langsung maksudnya pripun? Angsal syafaat iku nalika dheweke wis ana ing sakjerone neraka. Asal syafaat nggih, tapi piyambakipun pun kadung mlebu neraka. Nggih terus lajeng mentas. Lajeng napa? Mentas. Iku syafaat. Kontene syafaatipun Nabi ingkang paling agung sampun kita aturaken salah setunggalipun inggih menika wau bukaaken lawang swarga. Senajan nika tiyang niku sampun slamet nyabrang sirat ning Nabi dereng nyuwun lawang swarga dipun buka, nggih dereng dipun buka, durung sisa mlebu swarga.
niku syafaat. Kaping kalih sinten ingkang dipun paringi syafaat, ya. Dipun paringi syafaat utawi ingkang kaping kalih syafaat niku kanthi izinipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten ayat kursi dipun ngendikaken man dalladzi yashfa'u indahu illa bi'idznih. Sapa sing iso paring syafaat di sisi Allah kejaba kanthi izin Allah. Artosipun apa? Syafaat menika kudu nganggo izinipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi boten asal tentunya tiyang ngarep-ngarep syafaat pun tiyang ingkang dipun anggap sae ning nika kedah ngangge izinipun Allah. Nek Allah boten ngizinaken nggih boten dipun paringi. Mangke badhe wonten sinten ingkang dipun izinaken. Kaping 3 sinten tiyangipun ingkang maos selawat nika langkung kathah, mungkin asal syafaat ugi langkung kathah nggih. Selawat itu jane nggih boten abot. Sekap Allahumma sholli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Tetapi paling boten nggih Allahumma sholli ala Muhammad. Langkung saya tambah salim nggih, niku salam. Allahumma sholli wa sallim ala nabiyina. Sebab wonten malaikat nggih ingkang tugasipun menika madosi tiyang ingkang ngucapaken salam kangge Nabi. Inna lillahi malaikatan sayyahina yabluguna min ummati assalam. Utawi kados ngendikanipun Nabi. Ingkang arta disipun sak temene Allah kuwi duweni malaikat-malaikat kang khusus. Kang tugase goleki wong-wong kang ngucapaken salam kanggo Nabi lan bakal diaturake kangge Nabi. Senajan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun sedo dipun kubur wonten ing Madinah tebih saking kita, ning kita menawi ngucapaken salam menika badhe dugi. Sebab malaikat wau ngaturaken dhateng Nabi Muhammad niki umatipun panjenengan jenenge iki anake iki mau salam dhateng panjenengan. Niku wonten malaikat ingkang khusus menyampaikan salam, ya, salam. Terus mau selawat saged dipun tindakan napa niku wonten ing wekdal kapan kemawon nggih. Lan menika salah setunggalipun nggih menika esuk kaping sedasa wonten kaping sedasa. Lajeng ing kaping sekawan paedahipun kelebet dikir enjing lan sonten menika mau selawat. Terus dikir esuk sore kuwi saged napa nggih niku saged jadi tiang saking keburukan, jadi tiang saking napa kesurupan nggih. Jadi tiang saking sihir nggih niku saged dikiripun menapa? Niku salah setunggalipun selawat esuk sore. Lajeng mulai maos ayat kursi sepindah nggih. Enjing maos sampun maos ayat kursi dereng? Dereng. Niki tesih enjing saged maos ayat kursi nggih. Monggo maos tengah dereng. Kula paringi wekdal. Sampun. Lan ugi ayat kursi menika sanesipun diwaos enjing lan sonten, saya dipun waos sak samunipun salat. Nabi paling dawuh sapa wong sing maca ayat kursi sak rampungé salat, ora ana sing ngalangi dheweke mlebu swarga kejaba pancen dheweke durung mati, nggih. Disebut dereng saged mlebu swarga sebab dereng mati. Terus sak samunipun salat kang saludal maos ayat kursi, sepindah kemawon. Enjing nggih kaping sepindah, sonten kaping sepindah. Kelebet dikir enjing sonten al-ikhlas kaping 3, qul huwallahu ahad kaping 3. Lajeng qul a'udzu birabbil falaq kaping 3, qul a'udzu birabbin nas kaping 3. Nggih, enjing mekaten sonten ugi mekaten. Lan ugi sayyidul istighfar. Sampun hafal dereng? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Dereng hafal? Dereng nggih, insyaallah kapan-kapan menawi ngaos melih nggih. Kaping gangsal nggih, niku dikir enjing lan sonten nggih. Dikir izin langsung. Kami gasal ingkang saged paring syafaat wonten ing dinten kiamat niku mboten namung nabi, saged ugi Al-Qur'an. Yang saged maos Al-Qur'an terutama wekdal dalu waya wong turu dhewe kok maca Qur'an, turune kose maca Al-Qur'an sik niku berarti asal syafaat saking Al-Qur'an. Nek kok saurunge turu turune kose delok TV dhisik, mboten asal syafaat nggih, malah saged ugi asal dosa. Lajeng iki Ramadan, sasi Ramadan nggih, sasi poso. Mila nggih badhe paring syafaat
kangge tiyang ingkang posonipun sae. Mila Ramadan menika mabadi matur dhateng Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, piyambakipun menika nalika teka wulan Ramadan, piyambakipun ngempet napa niku luwe lan ngelak nggih, dahar lan mujuk krana siam mila panjenengan paring syafaat utawi panjenengan paring izin kula paring syafaat dhateng piyambakipun. Para malaikat ugi saged paring syafaat lan ugi para tiang-tiang soleh utamanipun keluarganipun nggih. Keluarga saged paring syafaat. Ananging syafaatipun ingkang paling ageng menika syafaat saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan ingkang terakhir ingkang pungkasan tiyang ingkang dipun paringi syafaat menika tiyang ingkang muwahhid menika tiyang ingkang mengisahkan Allah, boten nyekutakaken Allah. Atas pembahasan sepindah wau wiwitan. Abu Hurairah radhiyallahu anhu nate matur dhateng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, man as'adun nasi bi syafa'atika yaumal qiyamah?" Ya Rasulullah, sinten tiyangipun ingkang berbahagia, paling berbahagia angsal syafaatipun jenengan wonten ing dinten kiamat. Tersebut sinten tiyangipun Nabi ingkang bejo untuk syafaat beja wonten ing dinten kiamat. Mekaten. Mila Nabi dawuh, "Man qala la ilaha illallah khalisan min qalbi." Yaiku wong sing ngucapake la ilaha illallah ikhlas saka atine. Ikhlas saka atine. La ilaha illallah miftahul jannah, kuncine swarga. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhala jannah. Sapa wong sing akhir ucapane sadurunge mati la ilaha illallah bakal mlebu swarga. Nggih, swarga. Mila menawi enten tiyang badhe seda saenipun ingkang tesih waras, tesih urip, tesih sehat menika nuntun ngucapaken apa? La ilaha illallah. Nah, tiyange sampun ngucap la ilaha illallah nggih sampun, nggih ampun dipun maksuli. Dimaksuli terus nek bosen sing arep mati nggih. Kula dereng ngalami tapi kandikanipun mekaten nggih, nek bulan baleni sing arep mati engko bosen. Kejawi menawi sing mati nika ngucapaken ucapan liyane, mila dibaleni melih kon ngucap la ilaha illallah. Ngantos akhir sing dipun ucapaken saking donya menika ucapan la ilaha illallah. Lan niku kedah ikhlas apa saking atinipun. Ikhlas niku karena Allah lan ngerti nggih la ilaha illallah ingkang maknanipun boten enten ingkang hak dipun sembah kejawi Allah Subhanahu wa taala. Boten artosipun iku ora ana pangeran kejaba Allah sebab tiang-tiang musyrik riyin nggih mangertosi sing napa niku sing damel langit bumi ya Allah. Ning kiyambakipun tesih nyembah dhateng sanesipun Allah. Tujuanipun apa? Nek ditakoni tiyang musyrik zamanipun Nabi, "Mana buduhum illa liqaribuna ila Allahi zulfa." Nah, ini supaya dhewe cerak marang Allah. Ning menika salah. Sebab apa? Caranipun kita menika caket dhateng Allah menika nggih nglakoni ibadah. Kados hadis wali nggih. Hadis namipun hadis wali. Dipun riwayataken Imam Bukhari, Allah paring dawuh, "Kaulaku nyirak marang aku ora ana perkara sing paling tak tresnani kejaba yaiku nglakoni sing wajib." Itu caranipun nyirak dhateng Allah nggih nglampahi ingkang wajib. Banjur kaulaku lajengipun hadis tansah nyirak marang aku kanthi nglakoni perkara kang sunah. Itu sasampun nglampahi ingkang wajib, nglampahi ingkang sunnah. Nika badhe dados caket dhateng Allah kali dados walinipun Allah Subhanahu wa taala. Boten napa niku pados napa niku nggih sesembahan-sembahan kanggo nyerahaken dhateng Allah. Menawi boten tiang-tiang non sewu nggih. Tiang-tiang agama sanes kados tiyang Nasrani menika nggih nyembah napa nggih? Nyembah Isa, nyembah Yesus. Nika rumasane nggih anake Allah, nek nyembah anake Allah kok cerak marang Allah. Nek leres napa boten? Boten nika salah nggih. Sebab Allah boten duwe anak. Nggih. Allah boten duwe anak, boten duwe bojo, boten duwe keturunan nggih. Kabehipun uga makhluk, sedaya menika makhlukipun Allah Subhanahu wa taala. Sinten ingkang badhe nyaket dhateng Allah kanthi cara ingkang dipun ajaraken Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ninggal ingkang wajib-wajib ingkang dipun dawuhaken lan ugi ingkang sunnah. Mangaten ingkang saged kita aturaken mugi-mugi wonten manfaatipun.